Jawab Kanjeng Nabi, innama bu'istu li utammima makarimal akhlaqi. Aku medun ring alam donya sejatine tujuane mek siji, napa Kanjeng Nabi? Ndandani tata krama. Lah bujat-bujate tata krama sak sampeyan ngene iki wae ugal-ugalane menungso. Kare diumbar sekolah anak Surabaya, boncengane pacare buyar. Wa tamat kalimatu rabbika. Kanjeng Nabi ngendika la yadkhulul jannah illa hasanul akhlaqi. Ora iso mlebu swarga kejaba wong sing tata kramane apik. Tata krama iso berubah elek kaya pasale kaya Sunan Kalijaga berubah dadi wong apik. Nek gelem ngaji, Sunan Kalijaga mondok nang Sunan Bonang. Saya ngaji gampang, para dipetek muni. Awit tanazuh utawa ngedoi an sifatin madmumah sanga sifat-sifat kang ala ya tata krama ala. Lantaran ngaji sama le ngerti lho, aja mangkelan yo. Aja medhit yo, aja sombong yo. Kabeh iku sing nggawa nabi-nabi mulai Nabi Adam sing paling nemen nyeritakno Nabi Isa. Nabi Isa paling nemen nyeritakno masalah iku. Nang ngene kitabe. Aja sombong, aja sombong. Kan Nabi Isa sampe lho. Nek diarani kaya-kaya omah begak duwe. Ndak kuatir sombong omahku apik. Nabi Isa itu tujuannya mengelingno Amerika jika petete sana dibedili. Rumangsane jare pengikutnya Nabi Isa kok nyatane tambah gelut gak aran nggih bedil yo apa la wong piang delok nok TV-ne latihane tentara Amerika lang cagake mane-mane ta. Latihan senjata. Lagi tuh kletok. Sak kertokan kena dadi semen 5 ya. Lah sakmono akeh kok duit dibuak-buak. Sing rudal gedhe dicok tol. Sekali del godaan sitok dadi bangunan. Lah 50 del godaan 50. Ndane duwike iku digunakno kanggo ndandani. Wong kata wong Arab kebangetan. Kene gak njaluk tapi yo ngandani. Mosok cah donya musakmono akeh wong Arab kok pisan mbek kata nguncali pondok Semereng pondok babar belas malah wong India sing nguncali aneh teh. Bendarane Hindu, ketuane Hindu sak donya malah nguncali semen. Tapi pimpinan wong Islam sak donya no Arab babar belas ngrasakno semen. Iya kebangetan. Oh duwike digawe apa? Ge perang apel apa ta? Saiki pendidik apa gamane berjuang lihat pendidikan, ketinggalan zaman lihat perang. Nah ditoto cek iso rukun bersatu kaya apa. Kene isin-isin. Ah ki wong Islam. Delok Islam bacok-bacokan bae sak kancane. Aneh-aneh. Ikulah gampangane. Nggih, terusin dimu sampai ilang. Wakot zakarna teman-teman rang sapa ingsun. Fi kulli wahidin dalam saben-saben swiji min hadil ahwal sangge kala pira-pira apa ahwal tata krama ngono wae ya. Kitabaning kitab mufarradan kang ijen yusta'anu kang den ala pitulung apa bihi kitab ala tafsilil fikih ngatasi princian atau cara-carane nggunakno pikiran. Dadi ngono babe dhewe no juz 3 khususe carane kaya apa iso nggunakno otak supaya sukses akal didono ing alam donya paling abot tanggung jawab lho eling dawuh Gusti Allah sawise akal mari akal persane malaikat jenenge akal. Wah malaikat gak percaya nek menungso iso Islam malaikat diperes dadi akal. Malaikat persane swarga. Gusti Allah ngendika ngono hadis kudsi. Akal aku durung tau gawe makhluk sing mulyane kaya awakmu akal. Kon ngerti tugas makan mboten Gusti. Ki menungso ape medun ring bumi. Urip nok jerone awak gak iso gerak nek gak digerakno. Nafsu gak iso gerak nek gak digerakno setan. Akal tutno ya menungso. Nasihatono tuturono kandhanono. Bagaimana akal? Siap Gusti Allah. Akal paling abot tanggung jawab. Sebab bisa mlebu swarga ya mbek akal, menungso karo akal, mlebu neraka ya menungso karo akal. Akal iso pinter nek gelem ngaji. Masih aneh Pak Kiai pinter setengah mati nek gak gelem ngaji ya plonga-plongo bodho kaya kebu.
Mas sampean ngaji digo mulai sampai triliunan tahun bisa ana swarga. Iku lho maksudnya begitu itu. Diterangno dhewe-dhewe. Amma bidzikri majamihi fala yujatu fi. Anapun kelawan rangno kumpulane fikru fala yujatu mongko ora den temu fi ing dalem zikru anfa apa kang luwih manfaati ming qiraatil Quran sanga maca Quran bitafakur lawan pikir-pikir. Sing paling cepet iso ndadekno akal iku mau iso nasihati menungso iso pikir-pikir yaiku maca Quran diangen-angen sak maknane. Lah iki ya maca Quran iki yang sama gak Quran tak ojo mau. Oh diangen-angen sak maknane. Lah Quran gak raca-racane ya ngaji dhisik. Nek gak iso ngrungokno kene sing maca. Lah kok diangen-angen iku kabeh maknane Quran kabeh mau nggih sampean. Dadi maca Quran diangen-angen sak maknane iku maksude ngaji kaya sampean paling cepet iso eling. Iku gak ana ngungkuli ibadah kaya sampean yamin iki. Kene gak sungkan ngaji tapi 6 jam saking sungkan sampean. Sak jam setengah wis tolah-tolah ya. Gak nang wis. Enggak dipaksa diwajibno gak gelem sampean. Mana sing nom-nom wedok itu aduk turu nang ngene pinggir dalan ngono. Bejo-bejone sama dipaksa keamanan wajib ngaji ala-alai wiritan sembayang poso sak piturute delok ngono fala yujatu fi anfa min qiraatil Quran bitafakkur ya iki maksude fa innahu sak temene Al-Quran bitafakkur jami anu ngumpulaken di jami'il maqamat man sekabe pira-pira tingkatan-tingkatan wal ahwalam pira-pira tata krama ya antaran ngaji kaya ngene iki lho malah sampean iso iku ngono carane. Dandani tata krama iku ngono carane. Kan kene ngulangi. Coba dadi tata krama sampean cek apik, go tata krama digo mulih sampai miliatan tahun akhirat. Wa filan iku ing dalam qiraatul Quran mau syifaun utawi kanggo obat lil alamin kedhe wong sak jagat kabeh. Lah ngaji ngene iki sebagai obat. Obatnya rohani. Malah ngerti gara-gara ngaji. Nah iki asli ya sing tak ji saya bahasa Jawa karepe ngrubah bahasa Indonesia apa dilebokno ngene ompare TV ono wah gak ngurus aku ngaji asli kaya zamane Sunan Kalijaga wis gak usah dirubah dadi bahasa Indonesia maknane tambah angel engko bagaimana hada ini, hada dan itu, aja tambah bingung. Ono ini itu barang, wis gak ada ini kino, gak usah ini itu. Karena kok ngerubahnya, wah saya masukkan di TV dirubah bahasa Indonesia, gak ngurus, gak apa-apa, gak paten aku di TV dewe. Gak gelem ngrungokno ya wis, pengen ngrungokno ya rungokno. Wa fihi ma yurisul khauf. Wa filane ku dalam apa qiraatul Quran mau tae barang yurisu kang nekaaken ma'al khaufa ing wedi marang neraka gampangane wedi marang siksa waraja lan arep-arep marang swarga raja arep-arep di sepuro raja arep-arep ganjaran kenek lantaran ngaji sampean iso nek nglakoni elek kuwatir nek nglakoni apik muga-muga wasober lan sabar wasyukur lan syukur kelakuan paling apik sabar syukur lantaran ngaji malah sabar nok pondok dibetah-betahno sabar yo nglakoni apik aja nglakoni Allah dibetah-betahno kadang di dhuwit iku lho gak betah iku digawe main judi gak karuan lah sing iso ngerusak apik iku lak narkoba ta pil gak karuan ayo kene laporane wong Kranji lho Pak polisi. Nok Kranji ana bandare narkoba loro durung sampean cekel lho. Ndoleki. Mbok sapa kata kandakno pokoke loro nok Kranji. Bandar dodol pil. Sek aman.
Durung dicekel polisi, dicekel sing cilik-cilik, sing bandare durung. Iku iso ngerusak tatanan, kena narkoba oleh gak sabar. Sing paling temen sampean kudu syukur, alhamdulillah dadi bocah pondok. Ndane aku musan dadi cah gelandangan nok pinggir dalan kaya apa. Wal mahabbalan seneng nglakoni apik, bocah iki seneng Gusti Allah ya kenek. Sing seneng nglakoni apik aja seneng nglakoni Allah iku lantaran ngaji dikandani. Wasyauq lan bronto, maksud bronto kepengin nang mlebu swarga, bronto kepengin pinter iso. Kapan yo dadi wong pinter cek iso ngulang? Ya belajar. Apa iku? Qiraatul Quran mau. Wasaira ahwas kabeh pira-pira tata krama wafilan iku ing dalem Quran mau pitafakur belajar. Sama nek gelem belajar kaya ngene iki utawi kelakuan ya juru kang nyegah apa ma'an sairi sifat sanga sakabehing sifat al-madhu kang den cela. Engko sampean malah gak nglakoni Allah. Iya iku dosa. Wis aku sungkan iku gak tepak ditinggalno. Wis nek dadi pimpinan nang pinter ngaji kaya sampean ndane yo. Lho. Dadi polisi, dadi menteri, dadi bupati nang pinter ngaji kaya samandane yo. Nek tak sayangno biyen upamane kok anak-anake Pak Harto, upamane anak-anake Pak Karno biyen dipondokno nang gelem ngaji, nang terpinter ngaji sekolah Rasul ya langsung dadi presiden wae. Anake Pak Karno, Pak Harto sayang anake Pak Karno, anake Pak Harto. Rata-rata gak iso ngaji agama. Sayang sak seret. Mungkin kenal kabeh. Ya anake wong gede-gede temenan. Sing dicalonno polisi, pondokno lah cek iso ngaji. Wong dadi polisi karek nyorok bare gelem bayar 200 juta dadi kok gak apal ngono. Sing di duwe akeh dadi dokter piye ngono. Dadi dokter nang pinter ngaji ndane mulyane. Kan dasare sekolah kudu ibtidaiyah, sanawiyah, aliyah. Ono hakim ngomong aku Pak Gopur sayang kula. Kula biyen gak sekolah ibtidaiyah sanawiyah. Lah sampe sekolah ono SMP negeri. Kok kula biyen sekolah sanawiyah Pak Gopur sempurna kula. Kula ngerti agama sakniki. Ya iku hakim daerah kidul ngono. Medaya ngomong aku getun. Dasare sekolah gak ibtidaiyah sanawiyah, SD SMP akibate dadi hakim gak iso agama. Belajar agama gak ngalor, gak ngidul, ketinggalan. Belajar agama kudu didasari mulai ibtidaiyah. Banjur sanawiyah, mari aliyah mau sak karepe sekolah ring ndi. Begitulah gampangane. Fayam bagi ayat ro'ahu al-abdu wa yuradid al-ayat alladhi huwa habis waktunya. Dah ganti sijine wa minha